lagu anyar metu. Ah, yeah. Tapi nek Kesumawardani ya ora nolak. Kembali ngene Iwang Probowati. Wah, yeah. Iwang Probo. Iwang Probowati. Iya, sik tembange apa ya? Diwasaku tandan blipet rambutku lengane komit malah kowe lunga plencing ora pamit mit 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 mit. Mas Andi iki arep tak aturke Pak Pri selaku ketua DPR. Ketua DPR Pak Pri. Iwang niki nembe mawon mewakili Tulungagung tingkat pelajar Pak Pri. Oh. Niki nomor 2 sak provinsi, provinsi Jawa Timur. Dalam tembang Langgam Jawa. Ya Pak ya. Hebat hebat. Eh nyaru. Yang saya hormat Pak Pri, wilujeng dalu Pak Pri. Niki. Sugeng dalu Pak Pri. Niki SMA-ne tengguti Dok. SMA 1 Ngunut. Ngunut. Oh, alah SMA 1 Ngunut di SMA to tak kira wis lulus. Kelas 2. Nomor 2 sak provinsi yo hebat. Hebat hebat hebat. Cah membawa nama harum Kabupaten Tulungagung sak provinsi. Bojone TB malah nomor 1 sak provinsi. Bojone Mas Adik niku seksine Mas Yudho niku lho. Juara lomba ngorok. Tembangnya apa dok? Zaman apa pas menang ke? Pas menang lagunya apa dok? Langgam Kadung Tresno. Pas cocok. Jajal sak ungkapan titik ya? Sak titik bae dok sayang. Lamet wos katon tejane yen bo hebat ngono kok ora nyuwun sewu Pak Eko sak provinsi nek cara aku jurine ya nomor 1 tapi nek Mbah Lurah Pak Lurah Pakel iki spesial lagu Roma Irama tahun 2002 juara karaoke nomor 1 sak apa ke Indonesia dan Mbah Lurah nomor 1 Roma Irama untuk nomor 3 mosok sing asline kalah kalah persis lho suara ani tengen tak delok sing termasuk kelompok mayoritas sing padha ngersake Mas. Napa Pak? Gubuk Asmoro. Wah. Niki pamundutane Pak Marji Guru. Pak Marji Guru rawuh lho niki. Gubuk Asmoro spesialis. Dados saka Bandung ya. Bandung lho. Tak rawuh rene. Anggota tetap kok ning Pak Marji ning. Ora katalumpen pepundenku sing saka Dungwaru. Mbah Lurah Tunggul Sari ya rawuh rene. Mbah Lurah Tunggul Sari lho. Aduh. Mbah anu, kaya Joko lho Mbah Lurah Tunggul Sari. Oh. Mas Didi. Ada jagoan ya perkumpulan. Eh, Bu Ilang gue enak pada ising anu. Buat nonton, cari ini kok. Ayo, teater lagi. Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Ya. Sing pertama versi jaranan, sing kedua versi dangdut. Oke, okay, oke. Okay. Siap. Enggak, datang sih mas. Tung tak, dreng jajal, sih sih bang, jajal. Yen lewat. Yen lewat. Cak cak rek berkempito pedolo mangampak ngampak opo omonganmu duwe ram ora isa wong aku tak demen Mas Yudho ngelokne Mas Tibo meksa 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 ayo 3 2 1 gubuk Asmoro.
Ampun Mas Yudho. Ampun nglirwakno nggen pakaryan. Nggih Mas Yudho. Dangu-dangu niku ngetutne ndoro. Lho, dereng ndoro. Ndoro sapa? Niki sing genah mengko diterusin ning goro-goro. Siap, siap, Pak. Mergo sing akeh kewajiban sing kudu dilakoni Mas Yudho nanti. Nggih, Pak. Nduk, ayo aja nganti nglirwakke pakaryan. Leladi karo Gusti ingkang sinuwun Prabu Duryudana, mbok menawa anggone caos sesaji ana sing durung cemawis. Dicawiske nang sing durung siaga disamotake ya, Nduk. Ayo tak gereke lagumu. Kuku sing tupa kumelun kelun.